tem piye? Lah piye? Bapakku bar bedan karo kowe katisan. Lho, lah bapakmu kalah. Yo ora sing salah kowe. Lah kok aku? Sing salah ki menang. Dimaksud apa sih? Wong menang. Lu go. Nah, saiki ini ngajak apa iki? Aku ape balas dendam ae bedekan Iki balas bendera bapakmu njaluk gila bedean. Nanggo syarat ora? Sekarek kowe. Nah. Sing iso jawab ngepruk, sing ngrasa jawab dikepruk. Oke ta ora? Oke, wani-wani. Ayo, boleh. Sing bedheke aku sik tak kowe sik. Weh, Sego sak kemel direbung. alah salah. Sudah sak dirbo semua jenenge salah, Pak. Urung diamrung bar aku jawab kok. Ngerti ae. Aku. Pitik walik sapa? Alah nanas. Pitik walik sapa kebo jenenge nanas. Cah cilik. Aduh, iki ngerti ae. Ora ngarah roh kene iki. Oke. Durung medun nek durung nggo mriko sak pinggir. Iku jenenge kates. Urung medun nek urung nggo mrico sak singkir jenenge kates, Pak. Aku dikepruk. Bapak. Pak Grang. Dek iya. Ayo, Bisane daerah roh. oke. Dawa ana bonggole. Iku jenenge kates. Salah iku ana jenenge getek. Ayo getek nggo getek kates, Pak. Ngayal ae iki. Wah, aku Pak. Iki aku yakin ki gak ngara iso. Oke. Bunder bolong-bolong oh. Iku jenenge kates. Salah iku jenenge keranjang. Lah iya keranjange gua ada kates. Tuwek ngayal to yo. Aduh, cek ngerti ae. Aku. Lah iki ora ngarah roh tak jamin. Oke, baik boleh. Putih, Putih, gepeng, gepeng. lincip. Yo. Iku apa? Iku jenenge kates ya. Salah iku peso. Yo pesone nggo miris kates. Ngayal terus ae iki. Cek roh iki. Kok kates Lho aku arep, Pak. Ora, kek kudune saiki ora ngerti. Oh, boleh. Lonjong, Lonjong ambune ra enak. iku jenenge kates. Oh, iku ambune telek. Lah ya teleke bar mangan kates yo. Iso kates ae. Ya wes, ras double sendiri mau. Wes, ya. Welcome NT Vlog YouTube channel. Don't forget click subscribe. Welcome NT Vlog YouTube channel. Don't forget click subscribe. Welcome NT Vlog YouTube channel. Don't forget click subscribe.